Penghayatan kok ya. Oh, penghayatane kejeron, Mas. Kowe iki bocah isih cilik kok enek wong kaya ngono kok dilurue ta. Kaya ngene cilik ta. Aku wis ketok tuwa lho iki, tak tuwa-tuwake lho ya. Apa piye? Oh iya, tak lupa diucapkan selamat menempuh hidup baru teruntuk Mas Mbak manten. Semoga bahagia menjadi keluarga yang sakinah mawadah warohmah, cepat Amin. Diberi momongan, Mas. Amin, amin nggih Pak nggih. Amin. Kula lajengaken. Kayang ngene lelakonku.
sembah nuwun, terima kasih.